Moto jenengan. Iya, channelnya apa Mas Indra? Indra Production. Indra Production. Production. Indra Production. Jangan lupa di subscribe, ya. Like dan komen. Selalu memproduksi manusia. Loh, manusia piye to iki? Ayo sampingane video-video. Dari kecil sampai dewasa. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Yo. Ayo get delungguh. Oh awas. Angger nglangkai wedang terus kecut wedang. Ayo. Ora neko-neko to, Mak. Ora. Ayo kerantapan kaya. Bleduk saka ngisor ki lho kan sikile reget. Ayo. Ayo. Tak tuk. Saduk sisan. Ora, heeh. Iki setengah rolas awake dhewe lagi metu, ora apa-apa. Karang lekase ya wis wengi. Ayo ya alhamdulillah. Sing bagus sing disuwun kabeh lancar ya, Nduk. Mangkono. Acarane apa, Mak? Acarane ya ki bengi iki sing sepisan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia sing kaping 78. Ya. Dalah Kang angka loro ya ki marati dusun Padukuhan Salaan Kalurahan Selo Martani Kapanewon Kalasan Sleman. Wo ngono. Dadi bengi iki awake dhewe sepisan aturke uluk salam kula nuwun nursaning para warga Salaan Selo Martani Kalasan Sleman kene ya. Merga wis nimbali awake dhewe sak rombongan saka Gunung Kidul ya sowan ana ing Laladan Salaan Selo Martani Kalasan Sleman kene, Nduk. Ya. Ngaturke panuwun ya, Mak. Nggih. Ngaturke panuwun kang tanpa upama bungah rasane ngatiku iso ketemu langsung karo ngersane para warga ing Laladan Salaan Selo Martani Kalasan Sleman kene. Wah, jan pancen nyenengke kok, Nduk. Ayo, Nyatane aku lagi medun mau langsung diarahke parkir sing terdekat. Ya. Dimen ora keduan leh mlaku. Ya. Matur nuwun karo ngersane bapak-bapak Linmas. Ayo. Linmas ki apa? Lin kuwi Lin kuwi perlindungan. Ya, Mas kuwi masyarakat. Ya, nek kowe kuwi limbuk. Ya. Ora kok jenenge aku dijenengke limbuk. Ayo kuwi ngemu teges, ngemu maksud. Wo. L kuwi linambaran, I kuwi iman, M kuwi murih, B kuwi bisa, U kuwi urip kaki kepenak. Dadi linambaran iman murih bisa urip kepenak. Wo ngono. Disingkat dadi limbuk. Wondene tembung limbuk kuwi kapérang dadi loro. Line reke bapakmu, mbuke ndeke mbokmu. Ha iya.
Oh, ngono mak. Ah iya dadi kabeh ki kembali ke hukum alam. Oh ya, Ora kok ale saru ki ora wis kan wong ki kedadiane ya saka ngono kuwi dan akan kembali juga seperti itu juga. Metu ora nganggo apa-apa, bali ya ora nganggo apa-apa. Ya, Mulane kuwi bengi iki awake dhewe sowan ning laladan padukuhan salakan iki sepisan ndedonga ya nduk muga-muga sakmuse para warga nggone padha nganake upacara adat merti dusun iki muga-muga sak pungkure iki lan sak teruse tansah bisa sempulur jujur ora ana alangan suwiji apa. Amin. Kabeh sing padha duwe utang lunas kabeh. Amin. Aku anggere seru dhewe iki utange kok. Ya. Wong kowe ya ngono. Ayo aku dhewe ya duwe utang, wong ora ana utang ki ora iso. Iya, Mesti kuwi, Mak. Mesti satane ya muga-muga para among tani tansah tandurane dukut 1000 tuung rembaka hasile melimpah apik kabeh ya, Nduk. Amin. Heeh. Kabeh sembada kang jinangka jumbuh kang ginayu basuki kang kaesti. Ya, Wis ora walang ati ora akeh-akeh leh awake dhewe ngecipris. Ayo. Ki selak bintang tamune dintenteni karo para miyarsa. Ya. Sapa? Ana wakne gondel. Ya. Sapa wakne gondel? Durna kuwi lho. Durna sapa? Mbah Sehana. Oh, areng ya saka kene iki dadi Durna ki wangun. Ha iya. Nek mayang wong, ha iya, karo ana Mbak Rini Widyastuti, ya karo ana wae sapa sing viral ning dunia TikTok. Oh iya. Ning YouTube trending topik nomor 1. Ya luar biasa sapa? Punyane Mbak Lala Atila. Oh, Wih. Janji wiyaga-wiyaga do teng. Oh. Ditenono. Iya. Heeh, wis. Engko Mbah, Siana sedaya mawon sisan jumeneng. Apa sepote? Rak sepotane iki isih pelok. Ya. Buat jeruk Garut. Ya. Jeruk Garut. Jan aku arep minger ngono kok rada. Rasa minger bentengeng. Oh iya. Ayo minger to. Nek ora minger ya ora penak. Wah, malah kepuntir. Aku minger mah ra iso bali sih kok. Ayo wis. Ora iso mresani pasuryane. Alah rasa weruh pasane anggere pas. Iki ki omong-omongan nek ora adu arep ora marem. Lah iya. Adu arep ya marai kepengin mulih nek ngene iki. Lah piye to, Mbah? Mesti mulih lah apa? Ning sing mulih ya jekutrut ki. Sampai senang kene. Sugeng dalu Mbah Seana. Nggih sugeng dalu. Yu Limbu Yu Cangik nggih. Kabare? Nggih sae sehat-sehat panjenengan nggih. Alhamdulillah sehat. Nggih sing penting kabeh do sehat kabeh. Tur waras. Waras ngodinonga iso gayeng kabeh laris. Amin, Cik. Mbak Rini lagi. Dalu, Cik. Waras anu sehat. Alhamdulillah sehat. Nggih, waras. Heeh. Nggih. Niku kalih Wonten kene enak. Mbak. Kene. Anak wedok iki. Iki kaya didosok karo jarum jam bisa. Lah Kenekku sendal-sendul. ayo ora Kene, kene, kena ngono kuwi. Yes. Nggih. Nggih, tengah kowe tengah cah cilik kok. Iya. Ndak glundung. Loh, Padake ning ngendi wae. Wis muni kok. Nek ra muni tak unek-unekke kowe. napane sing dionek-onek? Ora wis cah cilik-cilik mah kendel-kendel rumah saku. Cilik iku lak niki pawakane. Heeh, nek terus liyane. Enten sing gedhe. Wah, Alah ora tak rembuk kok. aja mancing-mancing. Aja ngerti penasaran ngoten le. Wonten sing gedhe. Walah cah cilik kok ya ana sing gedhe. Ana dawa wae ana kok. Ana. Apa iki? Heeh. Napa sing Dawa pikire ngono Oh, lho. pikire. Nggih.
Sugeng dalu Mbak Lala Atila. Nggih, sugeng dalu, Nggih, Mas. nggih wae. Anu tebe-tebe saking pundi dalem iki? Kula Klaten lho. Oh, Klaten to gua lah cerak sebule. Lah ngertine ing pundi to? Njur ngopo nek cerak? Kula kira iki nek terus antero etan. Oh. Rumah saku dalang iki berat. Pilihane sing tipis-tipis rumah saku. Wah, jur Tipis napane lho niki, Pak. Ora apa-apa. Terangane cerak karo omahe Mas Galung. Ngono urung rampung. Iki anu Mbah Siono. Nggih. Iki niki ngaturke ujube ngersanipun para warga. Oh, nggih. Niki merti dusun Padukuhan Salaan Selo Martani Kalasan Sleman. Nggih, sakderengipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Merdeka! Merdeka. Merdeka! Merdeka. Merdeka! Salam budaya. Lestari budayaku. Sehat-sehat ki nunjukke 17 Agustus 45. Nggih. Para pejuang ki ya ngono kuwi mbiyen. Do berjuang Nggih. tenanan. Oh, nggih. Niki wau le merdeka ngoten kok tangane mboten ngepel nggih. Hah? Ketoke ora do ngepel. Nek ngepel sing kae wong wis meh setruk kok. Ah. Dicoba meneh nggih. Ayo kowe genti. Nggih. Coba. Le dereng. Burung sabar alon, Pak, alon. Ana sing sregep banget. Le kemempengan le merdeka. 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 Oh nggih, jebulane suarane ya Nah, iki bunyanter. ujube memperingati 17 tahun. Terus Nggih, iki Hari Kemerdekaan terakhir iki Republik telu siji, Indonesia. ya. Kaping Nah, 78. iki aku Nggih. kelingan zaman perang anggere ngene iki. Iki apa iki? Ana Lah, ya, pesawat. Peluru. Pesawat peluru. Peluru mabur. Lan iki Nggih. karo merti dusun. Nggih. Merti dusun. Elok nggih. Merti Mugi-mugi dusun. sak sampun merti dusun warga ing Salaan mriki saged manggih bagya mulya. Amin. Sehat sedaya. Amin. Rezeki lancar. Amin. Ingkang baku monggo kesatuan-persatuan kedah dipun jagi saiki. Nggih, amin. Supados menapa pun gayuh saged kasembadan. Amin. Kae Ono lho Mbah, kuwi. ana saiyek saeka praya. Lah, iya. Lungguh padha rata, mangan padha rasa. Nggih. Nah. Ayo mangane iki rasane padha. Nggih. Pokoke telo-telo rasa telo. Nggih. Lah Ayo. iya kaya. Nggih, Telo. Gedang-gedang. Aku mau mangan gedang katosen. Dadi malah ngono ki le temancep ki untune nek kuwi gedange temancep. Iya. Nggih, matur nuwun Pak atur Newu, sanget, tasih nggih. lenggah, sembah nuwun Pak Dukuh, tasih ngestreni. Dadi nika. merti dusun kuwi dudu keyakinan ning iki budaya. Budaya, Tinggalane nenek tradisi ya, Mbak. moyang nggih lelur. Cara adat menika Ora ada. ngujubaken apa ya matur nuwun Matur ini nuwun, sedekah nggih. bumi karo Syukur, Gusti wujud Allah. syukur. Nggih. Nggih. Nggih wujud syukure para warga masyarakat wekasan lantaran menika ugi mugi-mugi Sri Semara Bumi tumedhak wonten bumi Padukuhan Amin. Salaan Amin. mriki Amin. wekasan saged ngayomi para warga. Hasile panen sae sedaya. Sae sedaya. Nggih. Wis saya ngrembaka rezekine ngoten. Nggih. Nah, ngono Amin. kuwi. Dadi Amin. budaya ya kudu dilestarekke. Leres. Budaya ki ora kur wayang ora koran ya ana senine, ana budayane, ana budaya unggah-ungguh kuwi Nggih. ya ana. Tata krama. Heeh. Lha wis Awake dhewe kuwi nguriwi kabudayan iki termasuk ya Mas njaga kemerdekaan biyen melu berjuang, Nggih. lari nutuke njaga. Ah, bener. Nah, ngono lho. Nggih, nek biyen ki ora ana sing berjuang awake dhewe ya ora iso ngapa. Biyen berjuang toh nyawa to. Nggih. Nah, iki awake dhewe ya kudu piye carane mbangun. Mengisi Mengisi kemerdekaan. kemerdekaan. Kaya mbahku biyen, mbahku ki ya pejuang. Oh, to. Oh, biyen perang. Nggih. Kancane mbahku wong 10. Oh, lho. Wah, kowe ndolalah numpak pesawat. Wih. Tekan nggon jeblok mati kabeh. Wah, nek Nggih. ngono si Mbah yo sedo. Oh, mbahku ora mati. Mbahku ketinggalan pesawat to. Ora katut to. Ora nek katut ya ora iso crita karo aku kok ya. Wah, iya, iya. Nek ngono padha critane karo mbahku lho, Mbah. Pripun? Dadi perang, dadi gur garek kancane iku gur garek wong telu. Wong telu. Heeh. Mangan kabeh ya. Ya ora, ora maksudnya iki perang wong telu. Nggih. Wong telu. Tahu ditembak londo Ah. ora apa-apa, ora ngrasake lara. Nggih. Wah, ampuh banget to kuwi. Lah ora kena. Weh, Lah meleset tembakane meleset. Oh. sithik-sithik ora kena. Mboten. Lah Oh, iya. obah wae kok ya arep dipaske dadi ora kena. Iki
iki apa? Lah nek nembak ki ya sing ngepaske ki ya sing Lah, ya. nembak kok jer. Nek jeneng ngepaske ya nganggo obah ya. Lah mulane iki to. Lah kok piye ta iki? Kuwi lho tembak kuwi lho rak ya. Lah iya, sing ngepaske ki ra ya sing nembak. Lah. Nek sing ditembak ya sak karepe. Heeh. Nangke iki Iki apa nok iki? Bingung nok. ngelipur para Iki, anu, warga masyarakat. Kowe ngopo rasa bingung ora ana kibote ra apa-apa. Sik penting kowe wis rawuh. Ora iki ngrasake tembak mau lho. Hah? Ngrasake tembakan mau. Apa arep ngepaske apa kepiye? Aku rong gaduk kuping ki lho. Kowe rasa-rasa. Oh iki cah cilik peluruku kari loro rasa. Oh iya. Pun boten sahurun. Rasa. Sembrono kowe. Brono. Iki guwon. Peluru kari loro nggo nembak keal. Mesake kancane mbahku. Piye meneh? Kuwi ya tentara. Weh. Numpak pesawat kuwi ya. Ya Delalah macet temangsang nang wit. Nggih. Lah piye? kok pesawat apa kuwi? Anu helikopter. Helikopter. Lah aku temangsang dek. Hah? Arep medun ra iso piye le mikir arep medun ki ya to? Ah iya ya mesake to. Lah nek kowe piye caramu mikir ben supaya medun? Nggih. Piye, Pak? Ah ya anu di apa kae dikatrol di apa ya disengget. Disangket ora. Lah nek Kaya wit, cementel kaya godhong. Kaya godhong disangket. ya didonke nganggo nek carane iki apa ya? Apa? Kerekan kae lho. Rasa. Nganggo apa, Mbah? Lah nganggo apa? Rasa dipikir kowe ki mikir ndagel wae angel kok. Malah iya ya. Malah mikir wong helikopter. temangsang. Lah tak kira kira jero ana jalan keluare. Kok rasa jalan keluare kok rasa Ayo, dijalan kowe keluar carane dhewe. yo gari medun kok tak melu mikir. Lah ya ta? Lah iya. Oh sing nggawa pesawat kowe bingung kok kowe Nah. malah bingungi. Ah nek ngono rasa numpak pesawat wae. Hah? Lah sing Rasa- kan sapa yo an? Ya ora ana wong akon wong kono dhewe kok, mula ora tak pikir. Lah mau sing Nah, ngandhake nggih. nek temangsan kira sampean to. Wis awake dhewe iki dipikir panitia wis seneng rasa. Lah iya wis Apa? saiki Sing nyeritake. ngaturke layang pamundutan. Layang. Iki Lah, pun kowe mau ono layang ora? berapa layang sing pun masuk teng kula. Ha iki sugeng dalu Masda. Nyuwun podang kuning kagem sedaya Oh, nggih. keluarga. Cih. Trah Madya Utama mugi dados panglipur saking Cih. Pak Yusuf Triyatno nalikanipun wonten Janti Catur Tunggal Depok Sleman. Kala wau panjenengan kala wingi panjenengan pentas. Oh sing nanggap tanggal 5 wingi, Mbak. Cih. Pas tanggal 5 wingi Nggih, nggih. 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 Pas aku ra melu. Lah ora nggo bintang tamu kaya. Lah ya ora wong aku ya ora ana bintange kok. Lah nggih. Ning ra tamu wae kok. Rano bintange. Ayo dipangan le. Kepengin apa piye? Mas aku kowe iki kon mbek manggayemi wae. Ya. Nyuwun langgam putra Nuswantara spesial kagem 3 tahun ulang tahun Arfan Naufal R 1 September dengan Mas saking Mas Bayu Mas Bayu. Triyatno Janti. Nggih. Karo iki diwacane Menika apa? dari menika dari RJT. RJT. Apa sih? Relawan Jogja Timur. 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 Nggih, nyuwun lagu Gugur Gugur Gunung. Oh, Gunung. Salam. Salam budaya. Lestari. Lestari Budayaku matur Nah, nuwun. nggih. Padha-padha. Nggih. Ha iki gugur gunung karo nggo Nggih. Semangat nggih. ngelem nggih. Nggih. Gugur gunung ki sing penting wedangan wis sah. Oh lah iya. Sing penting teko ngono kok karo bengok-bengok mandori wis. Karo ucul klambi wis wangun. Wis mangun. Karo Kuwi nek peteng sampeyan. peteng. Masuk nyambut gawe aku dudang-duding. Ya kanca-kanca. Gugur gunung ki guya berukun. Kene
kuntul baris, holopes kuntul baris, holopes kuntul baris. Ayahi karyaning praja gunung tangga gawe sayok-sayok rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara siji telu maju papan-papan diulang-ulangake masih enggal rampunge holopes kuntul baris, holopes kuntul baris, holopes kuntul baris, holopes kuntul baris. Sampun kapiyarsa. Karo ngemplok telo ya kowe. RJT. RJT sampun RJT. pun pinangkani nggih. Nggih. Tasih sami lenggah nggih? Wis Para RJT niku? sing ngadeg yo ana kok. Lho. Matur Matoke kaya nuwun. gapian ora weruh gak ujane ya. Nggih. Monggo terus napa Terus meneh niki? noleh. Ha iki enten podang kuning aja sing pundi riyen. Putrana Swantara sik pundi riyen. Nggih monggo. Ya nggih. Sing anu sik ya Mbah, sing nyantai-nyantai sik. Nyantai sik, nyantai. Ben ora kaget otote. Iya. Ben ramak jegrak. Podang kuning nggih, Mbah? Podang kuning no. Oh, podang kuning. Lho anu sik sing lenep sik. Kok wangun ya jebulane Mbah sih. Lho wangun mau Basih, dadekke mbah yo gemati pangku kok kene. Ora. Lah niki putune. Ayo. Ngapur wae. Ayo ro putu Ah, kok malah dadi kemecer dadi simbah ki piye? Lah niki adik kakek. Heeh. Adik Adik kakek. kakek. Kakek tuwek. Kakek adik. Heeh. Ya, monggo. Nggih. Mbak sapa arepan? Sapa ayo? Mbak Lala. Arep Mbak Rini apa Mbak Lala arepan? Ya bebarengan J. wae. Lala Atilla. Atile sapa? Eh? Bahaya niki. Asmane ki Gak bahaya, Lala tambah. Lah Atilla. ya Lala Atile anake sapa? Ayo anake mbokne kok. Lah ya apa rubah. Ora beres sampean mulai ngendika. Pripun? Ora beres. Atile sapa ngono kok. Lah kuwi nek dicethake arep tilik sapa? Oh. Ya. Bu. Heeh, bener. Bener aku. Wong tuwa iki ra ana kleru. Ora ana klerune kur sok luput. Guys. Ora titis. Ora titis, ayo wis blawur. Elah. Mangga. Nadyan. Ayo kudu balapan ngangkat mic. Gentenan. Engko gak getiru aku. Nadyan wujude mung peksi Terus agawe rociting Alus manis ngangsem make. Piye, Bul? Piye? Yes. iki urung. Iki sing do rumangsa tipis deg-degan iki. Ingat usia, ingat. Oh iki lho. Nek usia tetep tuwa ning ya to. Jiwa ya boleh muda. Oh boleh dong. Nek kuwi ya wis ora iso dikapak-kapakke. Lah nggih to tenaga ayam. Ah wis Ayo carane. Piye nak? Piye? Tenaga tenaga ayam. ayam. Kok yo ngerti tenaga ayam barang cah cilik.
Ya tekate kok cah cilik ditetah tuh nganggo geritan. Ngubeng. Jan padake ajar mlaku. Lah iki wis dan wong tuwa kaya bocah. Heeh, cah edan. Iki mung edan banget nek iki. Nemen kok. Ayo yuk, ayo yuk. Ayo do konsentrasi anggere ono sinden apik kowe wis do. Ya terus ke. Ora lali kok sing eling-eling iki. Ya dieling-eling nok wingi piye jam pira. Napane, Mbah? Lear nembang wis. Iki malah menjuwah ya cah cilik iki. Wah, Lho kula niku pun gadah putra lho, Mbah. oh, kowe duwe putu. Ayo malah mayar kok. Sik bahaya niki, mayar apane niki? Wah, cah cilik cakek bojoku ki nonton di streaming ya. Oh, bojo ki nek ning omah, Mbah. Guys, Bojo ki nek ning omah, nek Agene ten iki panggung ngene iki ya. jireh. Waduh, gak ngepuki apa-apa. Mongko ngomah ki ra ono bekakas kok ngepuki. Kene iki suami takut Cemburu kowe istri. ya cemburu. Sing cemburu ki sapa? Sudah, masalah rumah tangga jangan dibawa di sini. wah, nggur ketemu kok padu, mbok yo Ibumu kuwi lho. rangkul-rangkulan. Ora ketemu sewengi wae ibumu ki jan wae. Bingungi ya. Ya ora. Ayo nek ora ketemu mek pengen padu. Bareng ketemu kok ya ming padu. Ini Ora padune ana bedane. beda-beda. Wes suwe. Ya men suwe kok. Ndak ditangkap ya kon dilit. Nek dilit gelo. Lah iya, ha? Nek dilit gelo. Wis lungkrah. Iya. Ayo. Masa minggan kengla lana goleki si podang jenar empuk jeru Alah, kowe bodol kowe domong wae. Aku malah tok ladeni. Mbok gleleng ki sesuk nek wis do tukul. tukul apane iki Oh wis ra gacor kowe kok bingung. Kuwi ki apa ta? Manuk. Oh istilah manuk ki nek brodol ki mesti ra gacor. Oh, ngoten. wis tukul. Iya ta? Nggih. Kaya simbah iki agek tukul. Lah niku manuke sinten, Mbah? Ayo manukku. Jiwus-jiwus kan, Mbah? Hah? Jiwus-jiwus. Ya wis. Ora Nek gacor ki tegese manggung terus kuwi to. manggung terus nek ditanggap. Iki ki manuk apa? Manuk kok malah. Ya rasa bingung wis kok. Ya. Ibu. Iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo Sabar, Mbak. Mbak, sama Mbak Lala. Nggih. Nek watuke ora apa-apa, akeh tunggale. entuk watuk nggih. Kok entuk. Watuk nono entuk. Pokoke watuk entuk. Waduh. Wah. Wah nek le watuk cah ngono kuwi ya iso merucut ya Rin. Napane sing mrucut? Iki lho watuke. Oh, watuke tak kira gak sida. Esuk awan ning omahe ora rasa. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang miterang goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Iman yen nganti liya kang nyayang kleang-kleang tak sawang mencok ning ngepah
diaturke Mbak. Pinangkani aturaken nggih. Nggih, mauke ya ana pamundutan dadi ati ya. Oh nggih. Sing wis mlebu liwat WA tapi transfer. Oh nggih, nggih. Kayak coba ben dikancane karo saka apa kanca-kanca Waranggono. Oh nggih. Nggih, semoga. Sinten menika? Lah iki ya urut saka kono iki ngendi to, Pak? Kono dhuwur. Lor. Kono lor ya, Mbak. Kak Ler nggih. Ah, saka lor ki ana Dik Mega iki terus andinge iki ana Mbak Anggi terus ana Mbak Via kuwi sing merem kuwi agi melek. Ngono kuwi menghayati. Wong ya melek kok dunekke merem ora. Menghayati iki mau lho. Darane apa? Darane menghayati le mangan telo. Ora yo. Iki anu iki mbuh iki entuk kunjipuk nang nggon kelompok arisan iki. Waton disaut apa piye. Heeh. Sing penting marai tambah rega. Nggih. Ana Dik Mega wis lagune sing gayeng-gayeng wae. Wah gayang-gayang anggere do bengak-bengok rak gayang. Seragen-seragenan kuwi sapa arepan. Ya. Wis ora demok-demokan wis. Alah padune kepengin. Padune pengen. Iya. Oh, biyak. Jare wis tuwa. Lah kok tuwa ora oleh demok. Ya ora oleh kok jerak sak kepenake dhewe. Nek ra di tangan bae demok ora oleh. Iya. Nameng kulit tok. Kulit didemok. Lah kok kowe iki malah belani. Bahasa ono ki piye? Kur Iya. kulite. Ya ana Dik Mega ya ben ngadeg. Apik ya cilik-cilik. Iringane diewes-ewes. Hah? Piye, Mbak? Diewes-ewes iringane. Ora wis-wis. Lawas iku. Lawas ya. Lawas. Cah cilik kok diewes-ewes. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga masyarakat Salaan nggih. Mriki nggih ngaturaken ugi sugeng mirsani. Nggih. Khususipun kagem sedaya pandemen Ringgit Wacocal Mas Dayusuf. Mas Dayusuf. Nggih. Nggih, sapa-sapa ugi kagem Mas Daga Lovers. Ngaten Nggih, tanpa penggemar kami bukan siapa-siapa. Betul, Leres, nggih. betul.
Nggih. Wong sing iso nukokke gula teh. Cah cilik kok mantep dukun. Ha ya ora apa-apa. Mantek dukun. Mantek dukun. Kowe moto aku apa? Ha ya ora kuwi anu Mbah, kuwi streaming ning channel-e dheke kuwi. Oh, Ayo iya. sing moto jenengan Ya, channelnya apa Mas Indra? Indra Production. Indra Production. Production. Indra Production. Jangan lupa lupa. di-subscribe ya. Like dan komen. Selalu memproduksi manusia. Loh, Manusia piye to iki? Ayo sampingane video-video. Dari kecil sampai dewasa. Tak kira Monggo, arep Mbak. nyanyi apa? Apa? J pamundutan wau Oh, kemawon. wis ora sus gak sakarepmu wae. Karepmu apa. aja wedi. Apa mundutan gorono loro. Nggih mboten napa-napa. Lho iya. Judulnya mboten napa-napa. Oh nggih. Nggih. Seragenan apa? Seragenan apa ngendi? Oh seragenan. Bomo. Iki nek saka mburi iso kleru ya. Heeh. Pripun? Lah padha iki. Heeh. Bocah kok kaya gak palum. Gal Pak. Piye pripun? Ngece. Apa iki? Mbah? Maksudnya piye iki? pripun niku pripun, Lho Mbak? senajan tipis ning kuat. Oh, ngoten. Ya. Ning Nggih, ning Mbak. marai kaget gak palemu ketiban apa? Alah. Glondeng. Alah, mbok jenengan ki ngendika tepos ngoten mawon lho, mboten sapa Ya kerek. ora nek tepos simbahe tepos. Masak tepos. Tepos sih nek gak ketok. Nek Mbah Seono ki tipes wi. Heeh. Kena flu burung. Jare nek ora ketok. Lah nek men ketok ya dipiyak. Apane? Embuh wis gak palem kuwi apa? Ayo arep nembang apa? Nembang apa nembang gapalum? Selak wengi iki. Nggih, monggo. Lanjak wayang ki bengi kok selak wengi. Wo ngono ta. Ayo bener sampean. Ah mau wiwit esuk. Engko ya gemah. Iki sing asta Purbawaseso dalange kok tok seneni iki. Heh, Dipaitu. aku ki ora nyengeni. Lah kuwi mah Pripun? Lah wong kur ngonek-ngonekke kok. Lah apa bedane? Ora apa-apa iki Ya. demi apike. Ya, Nduk. Enggak. Ora. Mboten. Oh wis ra seneng to karo kuwi. Mboten lho, mboten ngoten kula lak. Tak cilik. Kecemplungan kewan. Neten-neten. Ya, Ya, lagi nembang apa nembang. sih? Niki sekalian pelok barang niku mawon nggih Mas. Oh ya. Dituthuk barange pelok ya. Lah niku pun pelok kok. Wis. Pelok barang. Pelok. Pisan. Pelok barang. Le ngegong ngantek nginjen. Penasaran ngeten iki. Sirah ro pencune meh padha. Lah kayak iki gumun karo sampeyan kok. Kae kurmura. Ayo nembang apa? Dadi ati kemawon. Oh hati-hati. Tenange hati-hati nggih. Nganggo Saking- bawa. Nggih, saking sinten wau Mas ingkang Ingkang ngersakaken Saking dene. Yuk. saking piye to Mas? saking mriku. Saking pundi-pundi wis yo. Gegerane. Ayo. Megatruh mawon. Heh? Aja manut kae. Nana Winda nana Kok kaya sedih banget Eh? ya iki. Lah nek wong ki nek cilik-cilik ngono kuwi susah sithik kowe ketok ngrantes. Nah. Nek nek lemu-lemu ngono kae susah ki malah bladok. Wah, jan. Mangane akeh. Tobian. Apa iya, Mbah? Iya. Wah, lah layak kok. Ah deloken sindenmu ki sing lemu kuwi. Ora akur ngemil wae. Ha iki nggo ben ora ngantuk kok ya. Wah, ya nggo warek-warek kok ngantuk piye. Asupan ngeten niku, Mbah. Ngelih kok ya, Mbah. Ah iya. Lah wong nyatane ya didepi. Lah iya. Niku disuguhke. Lah iya. Ora kaya sampeyan malah dilebokke Lebok. sak. Lah karang jak turah kok. Ndak mubadir. Ayo nduk terus nduk rasa watuk.
Deloken to kuwi to, rupane kuwi. Malah mesake. Mbak ya kepiye ngono to malah kok ngono ki kepiye? Bayange mbahmu wedok nang omah. Lah pripun Grantes ya. Grantes ngoten. Mau nang kene mangan ya kono ora. Jenengan betake. Seko ngiringan ki kok malah kaya njewewek kepiye to kuwi aku. Jenenge kuwi ngrasake lagu dinikmati. Merasakan. Nek keras ya keras, nek Oh. alon ya alon. Iya to. Tegese apik nih. Isih duwe rasa. Oh nggih. Mbak blas. Ajan mak Seru pokoknya. Heeh. Pun seru. Pun seru. Kim. Iki apal Nggih banget niki iki. nggih nganu napa Lagi niku? gone iki. Derek tetungga nggih Mbah, kagem ingkang nandang sakit. Nggih. Mugi-mugi enggal dangan. Amin. Kaya ta aku dhewe Oh. karo dalange ya. Oh, rak ngono. Oh ngono. Nek nuding ki rak ya sing becik oh nuding kok karo dalange. Lah marep brono. Kurang ajar iki, kurang ajar iki. Lah kan ngene lho, sopan lho kuwi. Ancen cah cemburu ki werna-werna kok. Ngono kok ya. Kaya aku karo kowe mbiyen. Kene aku ngono kuwi. Napa, Mbah? Kok sampean nesu? Hah? Tak ngono kuwi kok nesu. Nesu lah aku rauman. Sing jaipong kae ya bar lara kae. Sakit, Lara apa, sakit apa? Mas? Sakit hati. Wis biasa lara tua. Piye kira-kira wis entuk tambah apa durung, Mas? Wiwol. Duwe. Ini tok tambahan mas saya berat. Berat liragat. Sangu obate. Pasien baru. Kimpul nganti ijo rupane kok. Kening sorot ya. Oh. Ya kayak iki kimpul kok ijo. Buntel godhong kok ya. Marang dika ingkang Iket esuk bawa ya. Dawi bawane. rina wengi Hati paling. dadi ati prasaja ton bisa Jan iso netes keluk tenan. Nek cara kimpul yen gampang luwe. Cengkok kok Ciri kaya khas. belu. Sing kok iki dhewe-dhewe. Ya. Ya. ising kaya wong yatane kelakon sepriti angger kubro
lah. Ayo. Ngene. Piye to? Iki Ora ngawasi to, eling umur, Mbah. iki wong Ora. tuwek nek birahi ya to. Lah nek bar nyontoni, Nek wong tuwek birahi. nek bar nyontoni ki lunga. Lho ora njur dijajal no. Lah nyontoni kok mandek nang kono wae. Ra yo geblandang to. Ya, ya. Wis lah iki. Ya, ya, bareng-bareng. Ngadeg kok le. Ya. Terus ki Wis wae ora. Bahaya niki yo. bahaya wis ora sah wis sepuh iki. Heeh wis gecet e. Ki olahragane cah enom. Nggih. Heeh. Iya ngopo no. Kowe yo pengen. Ora. Pengen nyontoni. Aku wae ra tegel kok piye. Aku terima mek meneng bae ngene iki. Wah, cah tegelan kok. Iya. Olahraga boyok. Heeh. Kira anu ki sing sindane sing ket mau tak sawang ki gur Ngelentruk. Sik pundi? sedakep kuwi sing Oh. tengah lho sing sedakep kuwi. Oh niki ibu-ibu PKK kalau mau. Oh, itu andinge, andinge. Bu kakak. Andinge letih siji nae. Andinge ndeknu. Oh niki Mbak Niken. Ah, Mbak Niken kuwi ya. Mbak Niken, ini Mbak Niken. Monggo Mbak Niken. Ayo, ayo ngentek. Sani karo kelet-kelet ngono lho. Aku bar nyawang tipis-tipis kok iki. Iki pripun? Seger. Kok kandel banget. Anake gedhe nyumli. Nggih. Kandel terus nggo Mari ini ganjel. Mbak Lala. Nggih Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lala terus po. Asep. Lala sama Lili. Oh. Dadi lila lili lho. Halo La. Lah nek Lala Atila, Lili, Ya. Lili Atili. Lala Atila niki Lili. Lili Atili. Kok gak i, Mbak? Lah piye? Ya, Lili. Apa? Atila. Bahaya kuwi bahaya. Iku bahaya iku. Bahaya. Dadi aku ki sok pengin ta. Ayo Lili Itali. Sabar, Li. Ayo. Lah jenengan iku gari ingin tok kaya-kaya wae lho. Lah gitu. Semangat ora patah wae lho jenengan iki. Aku ki nek nang panggung kalah. Terus Ning sejatine aku nglidik. Gemelangi malah. Modal nekat to, Mbak. Ya iya. wonten dawuh menika. Monggo Mbak arep nembang apa? Terus sing karo Mbak Lala Atila ngono sing Heeh. dangdut-dangdut wae. Heeh. Dandu yo ana keyboard, heeh ning toko musik heeh. Ayo disaduk wong tuwa. Ya ra nasu. Lah Wong golek tuwa ra kena anu. golek alat musik ning toko besi rak reneng. Ya iya. Ayo. Akeh iki ana dalang arep nyaduk. Pancen bocah iki cengkiling. Oh iya. Biyen ngidam jangkrik. Selendrik sisan. Lho ada.
Tak jewer kowe. Ninggal katresnan mawon. Ayo. Oke. Awak dhewe ngaso. Ya. Ning kene iki. Nggih. Mosok awake dhewe, Mbah? Sirahe nang ndi Lah yo? iya. Sirahku arep tok gawa. Heeh. Yo. Yo. Kaget. Yeah.
ngadeg tak saduk lho. Heh? Iya tak dekene mawis kesaduk. Oh alah. Enggak Mbah, jumeneng Mbah. Sumringah ya ta. Aku iso ora ngono kuwi. Wah, ya rekoso nek kaya aku. Muntir ra bali ya. Heeh, ngene-ngene iki wah wis Tomblok. marake. Ayo kuwi olahraga Ting ya. khusus klotak. wong nom-nom kok ya. Nom kowe wis asal. Kowe iki cukup monoton wae. Ayo ora ngono kuwi. Biasa wae. Biyen wis tau nom. Ayo kita iki arisane gandeng mutus kaya mau kek. Iki sing ibu-ibu arisan Sinten? kita takone Oh Mas. iya. Nggih. Oh karo Mbak. disaurke mau arep pasok ya golek utang. Lah, Mbak Pia, ayo. Yo, Mbak maju. Pia. Maju, Bro. Pak Pia. Seperti itu. Iki idolaku e. Oh, to. Joget mesti mantep, jelek ngono. Dadi wis kenal to. Dadi mak slek. Pas to, Mbah. Wah, jos. Ayo ngene iki lho bentuk iki. Pripun? Heh? Bentuke piye? Wah, anu kok galak banget. Syukur ora. Mang ngluwi sing nang Iki omah. atos. Iki atos lho. Heeh. Ya malah penak. Seger semongkone. Apa kuwi? Semongkon niku lho Mbah seger. Oh, ya sing muni sik endi? Kula Oh, alah lha karo jerum. Iki sapa to iki? Mbok Rene melu. Heeh, dikancani. Sapa to iki? Bintang apa tamu. ayo? Siapa ayo Cik coba Lala, Solaita. Dik Lalas. Solae sinten? Iki Dipsi, Lala, terus kae Asep. Iki iki Dipsi. Asep Lala. Sunandar. Asep. Nggih, kangge Iya. Mbak Lala Awe Tila nek nggih. Nggih. Energik nek iki kok. Iki atlet Smackdown kelas dunia iki. Arep Ndi nembang. aku apa? Heeh, nembang apa yo? Lah enten pamundutan apa, Bro? Waduh nganggo. Ya wis Angel apa, iki. sing gayang-gayang ngono. Sinden ki nek nganggo bro kok nganggo. Ora, iki mbiyen sak durunge dadi sinden ya gondes kok ya. Iki sindan apa gali? Nek gondas ki kanggone wong lanang. Nek wedok. Mendes. Oh, Bahagia. wis Luput. arep tok rangkul to, Mbak. Ora usah cemburu. Ora kok. Kula nggih mboten purun oleh jenengan. Ora gelem limpe kok. Maksa iki jujur. Saut. Maksa banget. Nggih enten pamundutan apa? Wonten. Ana ning ki nggo nek gara-gara ta. Oh, Apa arep? ana pamundutan gara-gara. Dadi engko nganggo gara-gara cah. Yo atraksi. Ayo atraksi. Nganggo salto. Heeh. Atraksi nyarutan. Heeh. Sing salto sik ndi? Iki nak salto ping 3. Oh, wing kari dhek. Wing. Bul gawa ambulan. Jenenge jenenge ora. Ono kari-karine. Jajal sik no. Hei, Ayo wong urung genah lagune apa kok ayo. aja rong cong aku yo kok. Lali janjine, Mas. Lali Oh, iya. janjine. Nganggo bora. Request Sing endi sing request? sing nyaron. Sing nyaron. Bul wis donde incengan Sing dhewe. kuwi mesti sing tengah. Nggih, niku request-e bisa tresno, Mbak. Oh, bisa tresno. Ros Bandi lah kowe iki sapa? Rumah saku kok ora ono le sing kae. Wah, wis nasibmu. Wis sesuk melu aku. Arep Arek ngopo? Heh? goleke apa? Golek bareng. Wah, Padha. Parah Mbah Seono ki. Bisa, Mas. Nah, tintingane nenono. Ya. Ayo. Apa iki saka kae kok jane ora saka sampean? Nek ora sekolah latar kono ngarep. Karo koprol ya. iya. Ayo. Ngalih Rin ke sampung. Ya, ya, kowe. Nembung neng kimpul sik. Sing apik. Nembung sing apik. Alon, alon. Kowe iki dadi idola sing apik galu. Do ngeces kabeh galu. Ngecas HP. Apa? Mas Kimpul. Ayo. Nah, kula nyuwun dikendangi, Mas. Nek nembung ki ya sing halus to. Lah pripun? Sing rondo. Impule wis alot. Gendro kok kan halus. Mas, Nembung sing apik. Alon-alon. Mas Kempun. Mas.
Mas Kimpul. Kok kimpule medal. Ayo. Ayo nembung sing apik, Oh, nembung. apa to iki? Bakul apa piye? Kaya bakul nyang-nyangan Kimpul, Mas Kimpul. Kendangi nggih. Ya ora dikendangi tok ya, komplit. Ya pokoke iki tok kruyuk ngono wae. Ayo, Pul. Aja ya. Yeay.
teruske lakon ki Mbah Siono. Nggih. Lakone dawa nek bersot ndak. Ya ini Ora saderengipun kula anggen kula gegojekan kladuk nyun agung pangsami khususipun warga ing Salakan mriki. Semanten ugi, Mbak. Monggo persatuan pun jagi nggih nika pesta 5 tahunan nggih demokrasi. Monggo senajan pilihan berbeda tapi tetap rukun nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Derekaken sugeng kondur Mbah. Mbah Siono kali Mbak Rini kali Nggih, Mbak Mas. Galatila. Nggih, matur sembah nuwun Mas Sembah Dalang. nuwun, sedaya lepat nyun pangapunten. Ya. Ayo, Nduk. Ya. Terus ke lakone, heeh. Khususnya laruhi Kanjeng Sunan Kanjeng Jogawi alaruhi para pundhen Hangsa Nuswantara wa laruhi Kisah Nugroho Al-Fatihah. Ayo mak tak dherekke ayo. Tansah marpamoring sukma. Sinok maya winaya ing asepe sinimpen teleng ing kalbu. Pambukaning marana talen saking liap-layape ngaluyup. Pindha pesating sumpana sumusuping rasa jati tan kamusa manjing tur gupit sanggan sangarum